Aduh bro, sange sing gawe video. Cito yo. Gitu. Tadi yo gak? Mangan ya. Mangan ya. Mangan apa ya kan? Yo mangan sego rek. Mangan apa? Siap. Delok. Iki sik tas aku tuku di Tokopedia, Bro. Tapi aku udah gawe ini loh. Enggak paham. Tak celuk sae ya. Ya wis. Iku sing ngerti malah. Andalan ya kandungane. Andalan nemen iku. Waduh, iya sama celok ya. Celuk akeh ya. Iya sama celok ya. Ada lho. Teko. Mangan opo ya suwe temen ya? Mangan sego rek. Apa ya? Enggak, aku kan iki tuku di Tokopedia. Ndak iso gawe ini aku ya. Ngene nih ndak iso. Ndak iso aku ya. Iki ono fe. Endi on off. Sing kena kon iso temen-temen ndak ya? Awale kadro kene ana wis pimpirane Ah, siap. Ya oke wis. Temenan iki. Temen. Aja gara ya, ya. Aku tahu diajari guruku aku. Oh iya iya. Tak bener. lali tapi. Heeh, iki apik lho, yok sing apik yok, sing HD lho, ya. Iya weh Mas yo sing opo ta? Paham oleh iki aku. Soalnya mulai benih apa dhewe ndak iso nggawe video yok. Menisan wis, tak tukokno kabeh ndang mari wis, ya apa piye? Entak e kate nyuting opo e? Lah iya nggawe video yok. Ya kayak biasa iku. Oh iya iya. Bisa? Ya Jalan. weh. Ya ayo wis Bisa gas. mana? Ya ayo weh jajal weh sulak bengi ya kakak ngomong ae. Oke. Ayo wis. Ayo wis. Saya jajal yok. Tak anu sik iki yok. Nganggo opo apaan iki? Yo iki. Lo iki cagak bro. Ndak ngerti aku yok. Ya opo kita gak Tahu ro aku. Aku kan anggere tak sendekno nek kayu weh. Wis kok tepak temenan uripmu yo kon iki iso tenan apa ndak ngono iki wis. Ya opo iki, Bro? Jajal lagi ya apa? Ora iso. Jare iso ngono iki. Ya opo tapi? Kok sorong ini rupane? Aku ndak tahu ro nek sing jauh. Ya opo kan iki? Ya opo iki rek? Oh yang ngono wae. Hah? Apaan nih ngono jare? Opo e? Kok ngene kok iki? Sik. Wale ayo. Tepukno rek. Lah iki disuruh ngene sih. Oh, disuruh ngono ta. Lah iki. Terus iki dikunci ngene ta? Iya. Oh, iya kena dibayar rek. Bisa no. Ngene Ah. Nah, rekame saiki. Ya opo carane? Iki kareng rekame weh. Ya ayo weh main ning ngono weh, tak rekame weh. Ya ayo lungguh kene. Siapa enak? Iya. Kabel nang ndi rek? Yo guys opo ndak sih? Cari iso wong harus sekolah. Loh, tapi kok incing-incing opo yo? Oh bapak ini paling jenis. Tak beres yo kali. Opo yo kali? Yo ayo wis. Ayo lah saiki budal weh. Yo wong gawe cerita ya apa iki? Ceritane ngene ya. Wawancara. Awakmu ngewawancarai aku Mbak Robi. Kontene. Yo, takoni di situ. Oh, Kita. wis. Baik utang. Britang wis. Tak ini nih, tak ceramah. Ngelakate. Takon-takoni ini. Iya ditakoni lah buat ceramah kan aneh yo. Ya ayo weh kesuwen Yo ya. wis sik lah. Action sik, sing apik sik. Ya wis apik rek wong kamera sangar ngene iki. Bisa. Ya, ayo weh kakak ngomong ndak mari-mari nganti isai. Wis. Ah, ini lu ini. Mati kaya aku. Ngade. Lah, masuk. Apa? Wis. Ya, selamat siang. Ya. Ya, Mas. Sore rupanya. Oh iya, sore wis. Iya, Sore, Mas. Anu, aku dek kene iki gawe konten, Mas. Ayo. Kate takon-takon sampean-sampean iki. Oh iya. Yo, tentang pengalaman hidupnya lah. Iya. Ya, ya. Hidup apa iki, Mas? Yo hidup urip lah, Oh, urip iya, iya. sampean. Iya, iya, Yo, oke, oke. Ah. delok kamerae wis ah. Oh, wis dadas. Jadi anu buku lu aku mlebu. Mas ya. Ya ojo terlalu desa lah, Mas. Iya. Anu, Sudah, Mas. toko sampean sih ya? Iya, Takon kena, ya? kena, Mas. Anu, jarane tanggoku sampean perawat, Mas. Isi nawale diarani perawat, Mas. Ya ndak, aku kan takon lah. Oh, iya. Opo sih enake dadi perawat yo? Siap. Mas, gini, Mas. Jadi aku iki kerja di Puskesmas Kunir. Dadi perawat UGD. Dadi sampe nek mlebu nek ngarep dhewe iku mesti ketemu aku, Mas. Soalnya Parkiran apa? ya duduk Mas perawat, Mas. Jenenge perawat masalah. Ya ndak masalah potongane kok podo ae kok tukang parkir. Ini sih Mas, ada plastik top. Ini kan rada gaul iki. Wah, masuk. Iya, iya. Jadi penggaweanku ku ngerawat, Mas. Ya nyuntik, ya jahit, ya ngobati wis sembarang wis, Mas. Iku wong kabeh yo.
Kabeh Mas, kecuali mek wong mati tok sing ndak iso aku Mas. Oh, Lah kate dobati apa lek mati Mas? Umur gade wis mati. Oh iya bener pisan ya. Nah, masuk. Terus ke depannya sampean kate ya apa katene? Sakjane aku Motivasi hidup. Oh ngono ta. iya. Sakjane aku kepengin dadi YouTuber Mas, tapi aku ndak iso Mas. Ngedit ndak iso, nyuting ndak iso. Iso aku mek nyuntik Mas. Waduh, ya soro pisan berarti. Kurang pengalamannya sampean nih. Nah, makane Mas. Terus anu wis, pesan-pesan gawe wong-wong sing delok di channel iki lho. Apa sing sampean sampekno wis? Oh, Cek, pesane. nah, kirane sukses. Heeh. Sing penting siji wis, urip dalane sakonone. Sing penting gak usah neko-neko, lek ndak iso aja dipaksa. Ngono tok. Iya, mel kok lah masih ya pemane Mas. Lek ndak iso kok dipaksa. Kan jodoh. Ya. Bener pisan. Ndak iso. Oh iya wis, suwun. Sik, nakoni koncone. Oke. Sampean dek kene iki Sing benar mau. Si aku lali rek ndi HP ku. Ono teks e. Sik dilu. Jenenge sampean sapa, Mas? Robi Mas. Oh iya, cita-citanya sampean apa, Mas? Cita-citaku mulai biyen iki polisi. Polisi. Apa kok kepengin dadi polisi? Apa sih enak iki? Ngene. Kepengin dadi koyo sing saiki ngetren tim Cobra iku lho. Tim Ngerti, Cobra, Black Cobra ta? Black Cobra ra jeneng boy iku Mas. Oh iya. Anyaran berarti. Pangeran. Ku saudara Jawa Timur Majang ya. Iya. Tim Cobra. Lah iku memberantas semua kejahatan. Iya. Masuk tim Kok ndek daerah kene wis begal ya, Mas? Nemelek iki Mas. Makane iku ning Polres saiki mang tak delok berita iku oleh wake ratusan peda iku. Ndak, sik tak takoni. Kirane sampean wani ndak berantas ngono-ngonoan, penjahat-penjahat. Wuh, lah aku ono barengnya wani Mas. Kudu golek bareng. Telon iya, kudu akeh lah aku. ngono. Iya. Saiki encen wis polisi apa sik durung ya, Mani? Aku sik durung. Magang, ah? Sik durung daftar. Cita-cita. Oh, cita-cita. Oh iya. Cita-cita, guys. Oh, ya sik anu wis, apa? Ndak wis tentang maling-maling ini iki ya apa lek jare sampean? Kudu diapakno kirane entek ngono. Maling-maling iki ndak iso entek lek jare aku wis. Ndak iso entek. Dirondap ndak iso. Iso. Diracun. Ndak iso. Soale ngene, lek maling kancane kena masih wis kena wake teko desa liya iku mlebu nang Majang kabeh, Mas. Dadi sing ketemu ndek tim Cobra iki duduk teko daerah jero tok. Oh, berarti wong jaba iso rene. Tapi ketulung wong jero. Ketulung wong jero. Sing jero iku wis mari mlebu, metu dadi ngongkon wong jaba ngono. Ya ngene ae wis saiki wis. Suwun wis tak wawancara ya. Iya, Suwun ya. Anu besok aku tak nggawe konten maneh rencanae. Iya. Ndak apa-apa kan? Ha, ya mbo ta wawancara liyane ta. Oke. Iya. Ah, ya apa wis ngene tok. Wis kene tok wis. Mari wis. Iya iki wis peteng marep iki kan. Weh, tak wateni yo. Patane. Buyar yo, dipreteli yo. Yo wis. Bengi ngene wis laudan nih. Kok alot e? Saya. Jadi tuh yo. Ada itu kok biasa ya, Wi. Sing tak ajari kapanane kok, mosok lali. Ya wis. Saya. Aku sih ndak enak awak iki. Tak yo ngombe sik ya. Iya. Lanjutin. Sik dulu tenan. Kodono gambare. Kok iso? Lah iki pentang iki. Suarane ono le. Lah iki. Lah kok iso ki? Lah iki sing delok iki. Lah sing iku ta? Dudu, Bro. Apa sing ngajari iki yo? Tak rusak kamera iki rek. Nah, Ayo mbo, sing duwe iki nanti suwe dak rene. ya apa iki? Ayo jombo, sing duwe suwe ora metu-metu. Loh. Gagal iki wis. Sik. Gagal opo iki, Rob? Gagal opo iki, Rob? Dono gambare iki. Ini dengar sik ati sekarang. Iya. Weh. Kok ndelok gambar iki yo? Ya daro, rusak paling kamera iki. Sik ta lah, iki lho kameraku sik mang tuku ndek toko biaya anyar. Sik ndelok sik. Lah terus. Sik, iki ne wis urip. Lho, iki opo gare paling? Apaan? Apaan? Iki mulai emang ndak mbok coplok. Ya ndak bener ngene Aduh, iki wis. wis. Bener wis yo.
Kon iki yok. Aduh wis. Lah aku ndak buka delok-delok iki pokok rekam Jare- apa ta? Ya ndak ngerekam yok, ndak metu gambare yok. Lah wong iki ndak dicoplok, iki lho dicoplok dhisik yok. Kon iki yok aduh. Ya ndak ero. Aduh, kori.